Nah, baru sampai ya. Iya kena. Kenapa wak? Iki dari kaya mengantar bocah wadun kian gati-gati senang. Oh, kuno. Gati kula. Gati sampean. Tujuan apa wak? Yang bujek ini ngomongnya makin jeng ngandung ning senang. Oh, ngandung. Barang oleh siapa wak? Yang bung akunya masih mas. Raja. Sampean ku kelalen ta mas. Apa sih nok? Lah apa wong lanang lecok lemong ku kayak konon ya mas. Ajaan nugah kudu muhrim. Iku demenane kakang mah, rabine kakang gunku. Eh kang mas. Nun. Kita ke wis 5 tahun ora men-men kang mas. Subhanallah, aduh temen. Ya wis ngandeg bae, medial bae, mongkok bae, weteng ki kang mas. Meteng gini. Meteng gini kang mas. Kare kita bukatan buncit. Dai buncit gini ke obat iklan cacing apa mas? Barang siapa sing ngerasa kino? Aik lalin ta mas. Lagi kan mai bubur karo baso digusur-gusur kakan gak kang mas? Duh. Kaya nih masih mending tingkat-tingkat-tingkat. Barang beli ngerasa si model-model mengkenen. Go wong lanang go bo, wong ma, lanang go bo, mengkonan bo. Prangsa, prangsa kakang ma. Waktu semana iku kakangku mabok. Ya mung prangsa kita ma, prangsa kita. Ya. Ya kayak cari nining bintang pi. Yang, kosian, bagian mabok kasampean kemindok anak kang mas. Ya bari ganok, ya punten-punten, kakang keselera nasing baper. Beli mungkin kayak sira mengkonon ku. Eh kang mas, dari wong lanang aja mengkonon temen kang mas sing melasa. Eh kakang ki jujur, temen ning wadon sing model rabine kayak tukang kebluk. Ya, kayak tukang kebluk. Iya. Sing lebar. Kari apa baik. Nok, kakang ngerasa ku duwil ga. Ya dudu senok mas senok raine kayak dog-dog. Baik dog-dog. Nok. Wis semene-menengan dudu dog-dog dudu apa ini? Kakang mengkenen jujur baik. Kakang ki ngrasa karo kin, lamun tak kawin kabeh priwe. Sapa sing guna kang Mas meneng jembet sapa sing ngono? Hei. Ngomong. Rabine kakang. Ya. Wis mengkenen. Senok lamun tak kawin tak wayu lor-lorane tak kawin kabeh dinakin bagian beli. Ya, masa sakala ngawin wayuan. Ya bagian beli daripada sirah dadinya kayang kayang laka sing ngawin dalang Depok masa gelemah karo sirah ku. Muga dalang Depok kepunuk ke gede-gede. Ku. Wis ya tak kawin nanging mengkenen kakang jaluk tulung karo senok. Piwe kakang. Kakang kan duwe gagatan karo rapi tua ki. Iya beli. Arep nyunati anak-anakan bantuan kakang arep nganu kakang sintrenan kanok. Oh, sintrenan. Ya wis lah. Luru modal sekaligus kanggo kawinan sira kelawan kakang. Iya. Kanggo nyunati anak-anak kakang. Oh, berarti sekalian gawe sambele ya, Kang Mas. Iya. Ya wis lah sing penting dikawin bocah anak bapane. Bagian kakang madu rapi gas lah kasing karuan. Ya sing siji ne wadon-wadon ya punuke gede. Kang Mas, sing kiyen raine ya kaya enggok-enggok. Nuhun. Erai kayak dog-dog siapa sih kang mas? Wah jembet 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 sih aku bilang ngomong jembet. Eh sira sing jembet. Oh ya sira jembet. Rebut laki ini kita. Wah. Hei ulu kita bertemu. Eh sira. Eh jelas bertemu. Eh jelas. Wah ya si papa. Wah isi Nora. Ya. Wis senok kayak gelembai. Orang gemong. Eh senok sing sewulan kan sing setengah hari marga jatah. Bu temen gemangan bekang elan arbayuan pisan. Duh, ya bokat bae rezekine wong priwe nok wong keblaen hilap kakange. Wis, rezekine teben di itu libari Kakang Mas. Pringaca ta pederai kaya konon. Di depan ya pane. Kakange wong priwe kudu tanggung jawab. Ya iya Kakang. Wa karwet. Nun, wis mengkenen sekaligus tulung nyambat sampean. Yuk bareng-bareng wa ngamen kanggo besok kita kawinan lan uga kanggo ngrekai anak bareng-bareng dibuang nanging mengkenen priwin lagi mawa waniku anak ucap wa anak ucap anak ucap priwin jenang kudu pilu bari ning bengi kiyen wa oh sing arane ucap iku enteng ning kecapek
nanging abot ning sanggane. Kuwi ucape bapak tuan rumah lan ibu tuan rumah, mengko wabah grek metu arepan kaulan. Ko grek jira grek ngarep meneh maju. Ya, alhamdulillah ning hajate saking awal mugia sampai tekan akhir langkah halangan ran rintangan apa-apa. Ayo mangga. Oh. Nggih, Bapak Adrie kah? Sirak masih bisa beli. Mbok. Nih. Yang ana sinten iki? Iya lagi kasur akhirnya. Mendaki bocah wadon. Iya. Lah, eh. Sintren takonane ngidul metu ning alor. Ngono sintren ke sintren dadak aken. Iya, mendaki kono ning Kang Jangok. Koslet kene wae. Eh. Ana sintren. Oh, sintrenan. Nah. Iya, ana waraya mengkonon. Go. Go. Nang reyan. Iya. Apa kene ya? Piye? Dikaul. Oh, siap itu dia kita waras kita berek. Arbarau banget. Amin. Amin. Wis siap. Ya kok dikelubari grek lubaran ningan. Kita nak beli kelingan. Nih ya aku beli kelingan. Menak tak bubarakan parwa. Ayo. Wis ora kira wis ya. Lubar. Oh. Nang Arpan jek lalara. Alpamar. Arpa anake sing mau alung iki. Iya bakal Alpa maning anak-anak ning rembatan. Karene dewa jateng ateng suarane. Arpan ngalung ini siraki senang Arpa kilara bini. Oh Arpa. Iya. Iya iya. Iya iya iya. Nah tuh. Ya sekian Greg. Masa sukiki sukiki mengalir ya mega. Ya wes jadi. Es brok diubarakan. Lubarakan. Ya oh. Oh mak lu melambe ora wewengkon. Ya. Ilung ora babalung. Iya. Arkentar. Seka aja nagi-nagi ning dalan prapatan, aja nagi-nagi ning dalan Kang Agung. Ya. Sekar kentar, sekar kentir, kentir. Yen kentar kegawa ning angin Kang gede, ya. Yen kentir kegawa banyu Kang gede. Ya. Budak lu kar babar luar. Baru Yai balik, Yai balik jari babar. Eh bucak lu kan babar luar kan bang Anna. Ya jari aku babar, Yai balik. Ya semangat itu belum kan dingin anone.